Alhamdulillahirrahmanirrahim. Jazakumullah khairan katsir kepada Ustaz Lukman yang sudah menyampaikan banyak hal. Mudah-mudahan menambah ilmu, keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dan kita berharap mudah-mudahan semua yang hadir pada sore hari ini diberikan oleh Allah kesehatan, umur yang panjang, rezeki yang halal, yang thayyib, yang berkah, yang bermanfaat, dan diberi kesempatan yang terbaik untuk kita semua bisa berjumpa di bulan suci Ramadan. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa syukru lillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Nabiyyina wa habibina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina wa mawala, amma ba'du. Ibu-ibu jamaah pengajian Baitul Qiro'ah, Linanggung Pak Agung selaku pembina dan pengasuh majelis pengajian ini. Sedaya kemawon ingkang rawuh rahimakumullah. Ingkang mugi-mugi sedaya ingkang rawuh, sedaya jamaah menika tansah pikantuk rahmat, nikmat lan berkahipun Allah Subhanahu wa taala. Mbah Abu ngunjuk wedang jahe. Ibu-ibu pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat sae. Gara-gara ngombe wedang jahe. Wedang jahe nyamiane jadah. Cocok mboten? Cocok banget. Menawi sami sae, monggo ngucap syukur. Alhamdulillah. Cakep mboten? Biasane nek pantun ki rak do di onekke cakep ngoten to nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita muji syukur wonten ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dene wonten ing sonten menika cuacanipun cerah. Nggih, awan wau panas. Saiki wis suda panase, gari cerahe menyinari lembah Code. Sehingga para ibu sedaya saged sami rawuh wonten ing majelis pengaosan menika. Tur sing rawuh kok rumaos kula akeh banget. Ketoke 2 kali lipat dari biasanya. Wonten anggota-anggota baru mbok pilih. Napa ingkang pas kula mriki mboten tindak, sakmenika tindak. Nah, sing rawuh kathah sanget nganti nggon tengah-tengah lemari perpustakaan nika. Jebul ya ana sing lenggah nang kono. Ndek mau tak syuting. Biar masuk TV. Sing teng Jawi nggih sedaya sampun kesyuting. Kejaba sing teko keri. Ben salah dhewe.
Sehat sedaya nggih Bu nggih? Alhamdulillahirabbil alamin. Wa ma bikum min nikmatin fa minallah. Kabeh nikmat kang ana ing sliramu iku asale saka Gusti Allah. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Menawa sliramu kepengin ngitung nikmate Gusti Allah, tentu ora bakal bisa ngitung. Niki rak piyantun Jawi sedaya ta nggih? Mboten enten sing saking Londo. Dados kula nggih sok ngagem basa Jawi, sok ngagem bahasa Indonesia nggih Bu nggih. Para ibu ingkang dipun rahmati Allah, sakmenika kita sampun wonten wulan menapa menawi wulan Hijriah. Rejeb. Nggih, Rejeb. Wong Jawa ngarani Rejeb. Nek tembung Arabe Rojab. Rojab. Nenek jenengan muni Rojab ora mantep to ya. Rejeb. Bar Rejeb niku sasi Ruwah. Tembung Arabe done Sakban. Ning awake dhewe wis kadung kepenak ngarani Ruwah. Bar kuwi Ramadan. Awake dhewe ngarani poso. Jenengan nggih pun apal to nggih jeneng bulan-bulan Hijriah dalam istilah Jawa. Suro, Sapar, Mulut, Bado Mulut, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rejeb, Ruwah, Poso, Sawal, Dzulqa'dah, Besar. 100 untuk ibu-ibu semua. Tepuk tangan. Iki pengajian TK nganggo tepuk tangan. Taman kawak-kawak nggih. Nek jenenge bulan Hijriah dalam istilah Jawa panjenengan pun apal, nggih pun apal. Ning nek asli Arabe mbok menawa dadak mikir. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, terus Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Niku. Nek istilah Arab itu dadak mikir ta ya. Nek Jawane lancir, Suro, Sapar, Mulut, Bado Mulut, Janggut. Bado Mulut nek janggut. Bado Mulut, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, pun lancar. Para ibu ingkang dipun rahmati Allah, sakmenika kita sampun wonten ing wulan Rejeb. Tanggalipun tanggal 3. Tanggal setunggalipun dinten Ahad sonten. Yo sakniki tanggal 2 nggih. Sakniki tanggal 2 Rejeb, tanggal 3 mengko maghrib. Nah, pinter panjenengan. Sakmenika tanggal 2 Rejeb para ibu sedaya. Nah, pengajian kita wonten ing sonten menika kula badhe ndongeng. Kersa didongengke. Nggih. Dirungokke nggih. Mila tema pengajian wonten ing sonten menika terkait dengan perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonten ing bulan Rajab. Apa peristiwa besar yang terjadi pada bulan Rajab yang dialami oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lan para sahabat
inggih menika wonten setunggalipun peperangan ingkang ageng. Nggih, wonten perang. Niki sing ngalami zaman perang sinten nggih, Bu nggih? Enten mboten? Zaman perang Londo. Nek niki nembe 54 to yuswane nggih. 54 yo ora ngerti zaman Londo, zaman Jepang kok nggih. Niku ora 54 to. Umure 51 to. Jek 6 no. Cambak yuku sithik. Nggih. Oh, lah nika sing pojokan ngaku wis 67. Nggih. Niki sing paling sepuh jenengan meningi zaman perang Belanda. Mboten kemutan. Oh, yuswane pinten sak menika? 79. Wah, 79 nggih. Pun ageng. 79 niku kelahiran 43. Nggih. Oh, kirang saking sekawan dosa 3. Panjenengan kelahiran 41 apa 42. Nggih, berarti pas kemerdekaan umure 5 tahun padane ngoten niku. Ning bar niku ra entuk perang melih kalian Londo mempertahankan kemerdekaan nganti tahun 50 nganti tahun 55. Nah, niku ngalami zaman perang. Nggih. Menika. Nek awake dhewe nek iso aja ngalami perang. Wong nek nonton teng TV niku to nggih. Perang Rusia karo Ukraina kae medeni banget. Kota nganti hancur berantakan mergo dibom. Muga-muga kahanane kene dhewe menika aman, tentram, damai. Nggih, rakyate kabeh bahagia, golek rezeki gampang. Allahumma amin. Para ibu ingkang dipun rahmati Allah, setunggalipun peperangan ingkang ageng pada masa Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam adalah perang Tabuk. Tabuk menika nami salah setunggalipun kota wonten Arab Saudi. Sing dereng nate dugi Arab sinten? Kepengin dugi mriku mboten? Kula amini, amin. Mugi-mugi Allah ngijabahi kepinginan panjenengan dateng tanah Arab, ziarah dateng tanah suci Mekah lan Madinah. Allahumma amin. Tabuk menika nami salah setunggalipun kota wonten Arab Saudi, terletak di bagian barat utara, kulon sisih lor. Jarake nek saka Mekah 800 kilo. Serasa dibayangke. Pokoke ora isih cedhak kene pasar Puyangan. Nek kene Arab meniku 10.000 kilo. Jadi penerbangannya 10 jam. Mekah dateng Tabuk menika jarakipun 800 kilo, ibu-ibu. Nah, sak menika Tabuk menika dados kota ingkang ageng wonten Arab Saudi. Wonten ing Tabuk menika wonten pangkalan militer angkatan udara terbesar Arab Saudi. Di Tabuk itu ada universitas-universitas besar. Ada pasar, ada pusat pertanian. Kotanipun maju. Dan yang paling unik Tabuk menika satu-satunya kota di Arab Saudi yang bersalju. Wah. Kaget to jenengan, ning Arab kok ana salju wonten Tabuk menika ada musim salju. Nah, menika uniknya Tabuk menika. Ada pabrik-pabrik yang terkenal wonten lahan-lahan pertanian, ada menapa menika pabrik parfum, lajeng wonten pertanian
yang salah satu unggulannya menika menghasilkan bunga mawar sing diengge bahan parfum. Elok. Kula men nggih takjub kok. Kula nate teng Arab menika mengunjungi perkebunan bunga mawar kalian perkebunan delima ibu-ibu. Ya delima niku teng menika ditandur niku nggih subur. Menika salah satu hasil pertanian buah-buahan yang terkenal di Arab Saudi. Kula mengunjungi pabrik parfum, oh jebul iki maware nggawe dhewe. Dados mereka menanam sendiri bunga mawarnya menika. Ya menika kota Tabuk ingkang sakmenika sudah menjadi kota yang terkenal. Perang Tabuk itu adalah perang terakhir yang dialami oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sebab perang Tabuk menika terjadi pada tahun 630 Masehi. Tepatnya pada bulan September sampai dengan Oktober 630 Masehi. Awake dhewe ora ngono critane apa-apa. Bulan Hijriahnya bulan Rajab kaya sakniki niku. Tahunnya 9 Hijriah. Sakniki tahun Hijriahe pinten? 1444 Hijriah. Dikurangi 9 dadine 1435 ya toh. Jadi perang Tabuk ini terjadi 1435 tahun yang lalu. 1435 tahun kepungkur niku Nabi tesih nglampahi perang dan ini merupakan perang yang terakhir yang dialami beliau karena setelah itu 2 tahun kemudian beliau meninggal dunia. Kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam meninggal pada tanggal 8 Juni 632 Masehi. 8 Juni 632 Masehi. Perang Tabuk wau 630 Masehi. Dados perang Tabuk ini adalah perang yang terakhir yang dijalani oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan perang ini adalah perang yang sangat berat bagi Nabi dan umat Islam. Mulane diarani Ghazwah Al-Usrah. Perang yang sangat berat, perang yang sangat sulit. Lah sebabnya kenging nopo Pak Lukman kok diarani berat niku? Karena waktu itu sedang musim panas dan musim paceklik. Paceklik niku larang pangan nggih Bu nggih. Sebabe tandurane ra panen. Nggih nek nggone dhewe tandurane ra panen mergane dipangan wereng, dipangan tikus, dipangan manuk. Nah, kurang lelep nggih. Nah, di Tabuk waktu itu juga terjadi paceklik. Begitu juga di Mekah dan Madinah karena terjadi musim panas yang sangat panjang. Sehingga tandurane kekurangan air. Nggih. Mila Nabi menjalani perang ini dengan keadaan yang sangat berat. Perang itu menghadapi siapa? Menghadapi bala tentara Romawi. Mengapa kok terjadi peperangan? Karena setelah umat Islam berhasil menaklukkan Mekah,
Mekah niku rumiyin tidak dikuasai oleh umat Islam, tetapi dikuasai oleh orang-orang kafir. Baru kemudian bisa direbut oleh Rasulullah setelah beliau hijrah ke Madinah. Kekuatannya menjadi besar, pengikutnya menjadi banyak, akhirnya Nabi bisa mengambil alih dan menguasai kota Mekah. Tidak ada korban jiwa. Peristiwa menika naminipun Fathu Makkah. Saksampunipun Fathu Makkah menika, orang-orang yang tadinya tidak beriman lajeng berbondong-bondong masuk agama Islam. Nah, ternyata ini tidak disukai oleh orang-orang Romawi. Bangsa Romawi zaman semanten menika merupakan bangsa besar, ibu-ibu. Menguasai wilayah yang sangat luas. Nah, mereka tidak senang loh, kok wong Islam kok maju, kok mereka kekuatannya bertambah besar. Maka kemudian orang-orang Romawi menika kuwatir engko wong Islam Muhammad dan pengikutnya itu akan menjadi ancaman bagi kita. Mila lajeng orang Romawi menika mulai gawe goro-goro, ibu-ibu. Gawe goro-goro ben horeg. Istilahe ngono dhewe rak horeg to nggih. Ben horeg, ben kisruh. Kepiye le gawe goro-goro? Karena utusan Nabi, sahabat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang bernama Al Haris bin Umair menika dibunuh oleh suruhannya orang Romawi sing jenenge Surahbil bin Amr Al-Ghasani. Nah, Kanjeng Nabi kemudian bersedih. Sahabatipun dipun pejahi kalian pasukan Romawi. Mila lajeng Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengirimkan pasukan yang dipimpin oleh Zaid bin Harisah untuk menyerang pasukan Romawi. Orang Romawi sadar, oh ternyata Muhammad dan pengikutnya ini tidak bisa dianggap enteng. Ora bahen-bahen. Jebul ya peng-pengan tenan. Jebul ya ampuh tenan. Apalagi setelah penyerangan itu negara-negara, kelompok-kelompok, suku-suku yang tadinya tunduk di bawah kekaisaran Romawi menika mulai melepaskan diri, mereka berbondong-bondong masuk Islam dan bergabung dengan pasukannya Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mila wonten ing perang Tabuk kala wau pasukan Romawi janle getem-getem tenan. Ya, mereka betul-betul ingin melampiaskan dendam kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dan pengikutnya. Maka Raja Romawi ketika itu ingkang naminipun Heraklius. Jenenge kok aneh Pak nggih. Lah dudu jenenge wong Jawa nggih. Nek wong Jawa ra Heru ngono kuwi ra awake dhewe kulino. Nek niki Heraklius. Niki Raja Romawi. Raja Romawi ketika itu menyiapkan pasukan besar. Cacahe 40.000. Ra ngandel hitung dhewe. Nggih. Pasukannya Romawi 40.000. Lah Nabi juga kemudian berpikir, oh ternyata kekuatannya pasukan Romawi sangat besar. Mila lajeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memberikan semangat, memberikan motivasi kepada umat Islam
Ayo kita berjuang mempertahankan harga diri kita. Mari kita berjuang untuk agama kita. Mari kita berjuang untuk negara kita. Kekuatan musuh itu tidak ecek-ecek. Mereka kekuatannya besar. Ayo siapa yang mampu untuk membantu kita, ayo. Nabi pun terang-terangan ngajak kepada umat Islam, ayo ikut perang. Siapa yang mau membantu kita, siapa yang mau menyumbang kita, silahkan. Nabi memberikan motivasi, ayo yang punya bekal, berikanlah bekalmu kepada kita yang berangkat perang. Ayo yang punya harta, berikan hartamu di jalan Allah. Lajeng sahabat Nabi yang paling sepuh, yang sangat cintanya kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, menika menyerahkan semua hartanya, ibu-ibu. Jumlahnya 40.000 dirham. Nek dirupiah ke saiki piro ya? 40.000 dirham. Niku kabeh bandane Abu Bakar disedekahkan untuk membantu perjuangan Nabi dan para sahabat. Nabi bertanya, loh Abu Bakar, kok kamu berikan semua hartamu? Kok kamu sedekahkan semua? Lah terus apa yang kamu sisakan untuk keluargamu? Abu Bakar menjawab, aku sisakan untuk mereka Allah dan Rasulnya. Wah, menika rak sampun tingkat keimanan sing luar biasa to Bu nggih. Umpamane jenengan gadah griya, duwe mobil Avanza, duwe sepeda motor, kok dikeke kabeh, disedekahke kabeh nyoh ngoten niku. Lah Bu kok mang paring ke sedaya? Lah sing dingge keluargane jenengan menapa? Allah dan Rasulnya. Niku rak top ampuh banget to nggih. Umpamane panjenengan utawa awake dhewe ngoten niku. Nah ini kelasnya Abu Bakar As-Siddiq itu menyumbangkan semua harta yang dimilikinya. Dikatakan yang disisakan untuk keluarganya adalah Allah dan Rasulnya. Menawi Umar bin Khattab menika bersedekah separuh hartanya. Nabi bertanya juga, wahai Umar, yang kau berikan ini sangat banyak. Terus yang untuk keluargamu bagaimana? Keluarga saya sudah saya sisakan separuhnya ya Rasulullah. Iki yo ampuh menika. Awake dhewe duwe duit 100 juta kok dikekke 50 juta ning ora ya wis peng-pengan to nggih. Nggih. Wong awake dhewe infak 10.000 iki wis ketok akeh banget e. Nah, kuwi duwe 100 juta kok umpamane dikekke 50 juta. Menika Umar bin Khattab. Abdurrahman bin Auf juga membawa sejumlah hartanya. Asyim bin Adi bersedekah dengan kurma. Utsman membekali sepertiga pasukan. Pasukan yang berangkat ini sepertiganya saya yang membiayai, saya yang menjamin. Ngaten menika. Kamangka sing mangkat perang pinten 30.000 niku. Pasukannya Nabi bersama Rasulullah yang berangkat itu 30.000 orang. Masih banyak pasukan Romawi. Wong Romawi pasukannya pinten wau? 40.000. Pasukannya Nabi dan umat Islam 30.000. 30.000 menika sing sepertiga wis disanggupi karo Utsman bin Affan. Pun kula nanggung, kula jamin konsumsine sing sepertiga. Konsumsine wong 10.000 niku ditanggung dhewe niku, Bu. Kamangka perange ora mung sedina iki. Nggih. Perange menika 2 sasi. Nggih. Menika sepertiganya ditanggung oleh Utsman. Menika para sahabat dan umat Islam menika mereka begitu ringannya membantu perjuangan Rasulullah dan para sahabat ini.
mengetahui semangatnya Nabi dan umat Islam yang luar biasa. Nabi dan pasukannya menika nggih sidane mangkat tenang ning Tabuk menika. Nggih pun adep-adepan dengan pasukan Romawi. Tapi ternyata kok pasukan Romawi kalah mental ibu-ibu. Kalah mental, mereka sudah kena mentalnya. Durung nganti wiwit perang wis wedi sik. Akhirnya apa? Mereka itu mengajak berdamai. Jadi wong Romawi ra sida wani perang. Mereka mengajak berdamai dengan memberikan upeti. Wis rasa sida perang wae ya. Tak kei hadiah menika nggih. Menika. Nah, itu adalah hasil dari semangatnya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersama dengan umat Islam. Karena umat Islam bersatu seperti itu, menika bersatu toh nggih Bu, bersatu. Wis ora beda-bedake endi NU, endi Muhammadiyah, ora bedake partene apa, carane saiki nggih. Nah, pun menika bersatu, kabeh bersatu, rasa beda-bedake kowe sapa, organisasimu apa, ayo kene dibantu, kono arep bantu apa. Maka Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mendapatkan keberhasilan yang luar biasa. Kehebatan Nabi dan umat Islam menika disampaikan oleh Allah di dalam Al-Quran surat At-Taubah ayat 117. Laqad taballahu 'alan nabiyyi wal muhajirina wal ansaril ladzina tabauhu fi sa'atil usrah mim ba'di ma kada yazighu qulubu fariqim minhum thumma taba 'alaihim innahu bihim raufur rahim. Sesungguhnya Allah telah menerima taubat Nabi, orang-orang muhajirin, dan orang-orang ansor yang mengikuti Nabi dalam masa kesulitan. Setelah hati segolongan dari mereka hampir berpaling, kemudian Allah menerima taubat mereka. Sesungguhnya Allah Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Ayat ini menceritakan perjuangan Nabi dan para sahabat dalam perang Tabuk. Perang yang sangat berat karena cuaca yang panas luar biasa. Panas nggone dhewe mawon rak jenengan sambat to Bu nggih. Wah, awan mau rak wah panas banget to mesti nggih. Panas banget. Apa meneh ning Arab. Jenengan teng mriki rung tau ngalami suhu udara kok 49 derajat. 55 derajat. Nek teng mriko malah mboten kraos panas nggih. Sing pun ngraoske ning Arab nggih, mengapa kok cuaca panas tidak terasa panas? Ya karena niat yang kuat di dalam hati menika mampu mendinginkan suasana. Kula menika tahun 2011 ndugekaken jamaah haji dalam cuaca yang ekstrim panas Bu. 2009. Nggih. Dados suhune nganti tekan 53, 55. Rata-rata 49 derajat. Dadi panas sing angine kaya mawa nika nggih. Kaya ning arep keren nika. Betul-betul memang terjadi. Nggih. Kula nggih nate ngalami dingin ekstrim teng Arab menika. Adem nganti tembus balung niku. Ora ning Indonesia ning malah ning Arab menika. Wah, ademe banget nggih. Ketika panas itu para jamaah kok komentar ke saya, Pak Ustadz ini suhunya di masjid tadi sangat tinggi, tapi kok kita nggak merasakan panas ya? Kula jawabipun menika karena niat panjenengan yang ikhlas lillahi ta'ala itu mengalahkan semua rintangan dan kesulitan. Dados nek awake dhewe niat menika semua rintangan dan kesulitan
akan tidak menjadi beban yang berat bagi kita. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam sudah memberikan contoh kepada kita bagaimana beliau tetap bersemangat dalam usia senja. Umure sampun 21 tahun, isih maju perang dengan penuh semangatnya dalam cuaca yang sangat panas. Awake dhewe saiki mung gari entuk penake manggone ning Indonesia, banyu gampang, udara dan cuacanya tidak begitu panas. Pun awake dhewe ora kon perang, mung kon perang melawan hawa nafsu. Menawi dugi titi wancine salat to. Aja abot TV-ne. Nah, niku mung kon ngoten niku. Nah, TV utawa HP tinggalen sik kae gelo masjid adzan. Mangkato. Nggih, lereno HP-mu selehno sik. Maca Quran. Ngoten niku to nggih. Awake dhewe mung kon ngono kuwi. Mudah-mudahan kisah ini memberikan semangat kepada kita. Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma firil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana blana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ya Allah, duh Gusti Pangeran kawula, mugi paduka paring dumateng kawula sedaya ingkang wonten ing majelis taklim menika ya Allah, kanthi rahmat nikmat berkah ingkang kathah saking ngarsa paduka. Mugi paduka paring dumateng sedaya ingkang rawuh menika umur ingkang panjang, ingkang barokah, ingkang manfaat, kesehatan ingkang sampurna lahir batin lan barokah, rizki ingkang kathah berkah halal lan thayyibah. Mugi paduka ndadosaken kawula sedaya tiang-tiang ingkang pinaringan kebahagiaan di dunya wal akhirah. Mugi paduka ndadosaken kawula sedaya tiang-tiang ingkang enteng lan semangat anggenipun nindakaken ibadah marisi menapa ingkang dados semangatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wonten kirangipun nyuwun pangapunten. Burung irian, burung cendrawasih. Cukup sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.